Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal kafirun. Arsalahu rahmatan lil 'alamin syahidan wa basyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil ma'ad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para habaib ingkang kula mulyakaken, para masyayikh, para kiai ingkang kula hormati, langkung-langkung Al Habib Umar, Al Habib Fauzi, Bapak Kiai Ja'far Shadiq Al Hajj, hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama wonten dalu menika monggo kita ngaturaken syukur alhamdulillah dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten rahmat taufik hidayah maunah nikmat ingkang kathah dhateng kita sedaya. Mulai kula panjenengan dipun paringi nikmat saged lahir wonten alam donya kanthi keadaan sehat walafiat, diparingi anggota badan ingkang komplit lan sempurna, dipun paringi rezeki ingkang halal barokah, paringi sehat walafiat, langkung-langkung dipun paringi hidayah nikmat iman wal Islam, dikelompokno termasuk umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mugi-mugi kanthi tasyakur tahmid kita teng Allah Subhanahu wa taala menapa mawon ingkang sampun kita terami tansah dipun tambah-tambahi lan dipun sempurnaaken. Amin amin Allahumma amin. Shalawat salam kita aturaken dhateng baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga lan sahabatipun ingkang menapa wonten dalu menika kula panjenengan derek-derek hormat atas maulidipun lahiripun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mugi-mugi kula panjenengan termasuk golongan tiyang ingkang mahabbah cinta dhateng Kanjeng Nabi, pikantuk syafaate Kanjeng Nabi, saged nderekno napa ingkang dados sunah ajaripun Kanjeng Nabi. Amin amin Allahumma. Para bapak, para ibu, para rawuh ingkang kula hormati, setiap bulan Rabiul Awal sedaya umat Islam sak donya, apa di pelosok-pelosok di kota-kota menika sami hormat, sami memperingati lahiripun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki para rawuh perlu lan tujuane supaya kula panjenengan napa menika tasih eling, saged mengingat-ingat kembali sejarah saking Kanjeng Nabi, saged mengingat-ingat kembali mukjizat-mukjizat Kanjeng Nabi, akhlak-akhlak Kanjeng Nabi, perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga menawi kula panjenengan purun mengingat-ingat sejarah Kanjeng Nabi, akhlak Kanjeng Nabi, perjuangan Kanjeng Nabi, insyaallah kula panjenengan tambah tresnane tentang Kanjeng Nabi. Soale terus tiyang Jawa menawi mboten kenal mboten sayang. Nah, supaya kula panjenengan dan anak-anak kula panjenengan kenal dhateng Kanjeng Nabi, carane antara lain setiap tahun, setiap bulan Rabiul Awal niki paling tidak kudu ngawontenaken napa mulutan. Ora kok mulutan iku cangkem-cangkeman mboten para rawuh. Para hadirin ingkang kula hormati, pilih mengadakan acara kados mekaten niki sing merupakan napa menika melahirkan kita napa niku merasa gembira atas lahiripun Kanjeng Nabi. Ini mempunyai pinten-pinten faedah, mempunyai pinten-pinten fadilah ingkang ageng, baik faedah fadilah bangsa dunya maupun fadilah
lan faedah bangsa akhirat. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, rumiyin wonten namine tiyang estri namine Ibu Halimah As-Sa'diyah. Menika panjenenganipun termasuk tiyang sing melarat. Entah melarat. Fakir gak duwe apa-apa. Dari segi ekonomi mboten gadah napa-napa. Penggaweane tukang nyusoni anake wong Arab. Soalnya tiang Arab niku dados kebiasaan pengadatan menawi gabungan putra ibuke nyusoni piyambak beberapa hari boten diterusno sing nyusoni wong liya. Niku nek cara tiang mriki wedi nek kempot. Dukono apa kempot. Tapi boten niku para rawuh. Duka dos pundi dados pengadatan. Lah Bu Halimah As-Sa'diyah niku penggaweane dadi buruh nyusoni anak-anake tiyang Arab. Nah tiyang menika para hadirin kang kula mulyakaken, jenenge buruh kepingin bayarane akeh, nggih ta nggih? Kepingin golek majikan sing rada lumayan. Engko nek oleh hasil oleh bayaran sing akeh. Lah Bu Halimah ngelamar majikan kono ora digunakno. Ngelamar majikan sitoke ora kanggo. Soale napa? Nyuwun sewu air susu asine nggih, air susu ibu saking Bu Halimah menika tesih dereng kathah. Mboten nyekapi cara badhe nyusoni dhateng tiyang kathah nggih mboten nyekapi. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, barang Bu Halimah menika dipun paringi pitutuh lan pitulung saking Allah lajeng saged napa nglamar cara gampangan nggih pekerjaan datang Bu Aminah ibuke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dipun trami kali Bu Aminah. Tapi terus Bu Aminah, anu Bu Halimah sampai nek nyusone anakku ya supaya sabar. Ora ana bayarane. Bayarane ora ana. Soale anakku iki wis anak yatim. Bapake wis kabundut sejak anakku iki enggone wetengku umur 2 wulan niki Kanjeng Nabi dipun tilar abai. Para rawuh kali Bu Halimah dimusyawarahno kali sang garwa, piye Mas? Iki ana anak urung ana sing nyusoni tapi gratis. Kerja bakti ora ana bayarane. Para rawuh barang musyawarah terus tekad-tekatan pun gak apa-apa Bu. Kula terami putra panjenengan badhe kula susoni minangka ngalap barokah saking panjenengan, ngalap barokah saking putra panjenengan. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, barang Ibu Halimah nerami napa niku momongan sing rupa Nabi Muhammad tesih alit si bayi niki luar biasa. Biasane Ibu Halimah niku para rawuh menawi yusoni putra piyambake kagungan putra setunggal. Iki putra siji ijek kuwalan. Sering-sering nangis putrane dhewe mergo kurang angsale napa? Nyusu. Nek dalu sering-sering ngular mergo kekurangan air susu nek ibu. Tapi begitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW disusu kali Bu Halimah niki asine Ibu Halimah niki mancure deres luar biasa. Paribasane cara wong Mbak Boyong wis ngombe wejah. Padahal ora tau ngombe wejah. Teng mriko wejah gak ana. Soale tukulan sing digawe bahan-bahane wejah ora ana teng kene Mekah. Niki senadyan ora tau ngombe wejah tapi air susu Ibu Halimah menika bancare bledrese luar biasa sampai mancur-mancur. Para hadirin kang kula mulyakaken, barang Bu Halimah kundur kanthi nggawa bayi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki rezeki Bu Halimah sing asale wedhuse niku kuru. Wedhuse ora tahu manak tiap tahun niki delalah kersane Allah langsung lemu.
Susune wedhus sing asale kempet iki iso dadi ageng, iso dadi kathah air susunipun. Lajeng rezekine Bu Kalimah para rawuh gemerojok saking sinten-sinten mawon. Bahkan Bu Kalimah para hadirin kang kula mulyakaken, mergo banget mulyane Bu Kalimah oleh barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Bu Kalimah dawuh, aku nek dalu ora tau nyumet lampu. Aku nek dalu gak tau nyumet lampu. Mergo apa? Sale umatku wis padang mergo kena nur wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi kaya dene sokling lampu ngeten iki. Niki hebate Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad SAW dipun dawuhna, wa kana sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi api-api manusa, dari segi kedadiane paling apik-apik manusa sak dunya. Terus bukti boten paling apik para rawuh. Wong kulite Kanjeng Nabi niku abyadul launi musyarraban bil humrah. Warnane putih campur abang. Lah warna sing paling matok yaiku warna putih kombinasi kali napa? Abang. Campur abang koyo susu putih terus digawe setruk abang diudhek matok ngoten mawon. Lah nek kula sampeyan ora putih tapi coklat campur. Kadang ireng tok coklate gak ono. Niku nek kula sampeyan. Asalan nasi kholqon, api-api manusa kedadiane paling apik. Terus pundi para rawuh Kanjeng Nabi Muhammad menika tiyange dhuwur ya ora dhuwur, ndek ya ora ndek, sedengan. Walaupun to sedengan Kanjeng Nabi niki menawi pinanaan karo wong sing paling dhuwur dhewe, jejeran karo wong sing paling dhuwur dhewe. Niki pundake Kanjeng Nabi luwih dhuwur timbang tiyang nukul wau kacek rong nyar. Menawi Kanjeng Nabi pinaran jejeran karo wong sing paling ndik dhewe, niki pundake Kanjeng Nabi luwih dhuwur timbang tiyang niki wau kacek rong nyar. Jadi koyok-koyok awake Kanjeng Nabi saged modot, saged mengker. Kuwi ibadah. Saged panjenengan awake modot mengker. Mboten saged sing iso modot mengker yo iku tenan. Dan ini Kanjeng Nabi dhuwur, mboten terlalu dhuwur, ndek mboten terlalu ndek, tapi napa? Sedengan. Begitu juga para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi, api manusa kholqon kedadian niki ambune Kanjeng Nabi ku wangi. Bahkan wangine Kanjeng Nabi ku asli mulai lahir procot wis wangi. Ulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan, Kanjeng Nabi lahir procot resik. Ora kaya bayi-bayi liyane. Bayi liyane lahir procot akeh umbel. Gitu nggih? Penuh dengan getih. Tapi bayi rupa Kanjeng Nabi niki resik-resik. Nadifan, thayyiban wangi para rawuh. Wangi dahinan klimis rambute klimis kaya wis lenganan. Maknunan wis dihitan, nggih. Asli hitam, nggih. Lahir procot wis napa? Hitam. Waktu asurati udele wis pak pusat. Dadi ora lewer-lewer kaya dene udele tiyang lahir apa jenenge iku bayi biasa. Kanjeng Nabi Muhammad SAW para rawuh lahir ora kaya bayi-bayi liyane. Menawi bayi-bayi liyane nek lahir liwat peceren, jalan keluare uyuh, peceren ibu-ibu. Tapi nek Kanjeng Nabi lahir boten liwat peceren niku mau boten para rawuh. Sak dhuwure niku terus ujug-ujug apa terbuka, ya. Ora usah dioperasi, langsung nopo mekrok, langsung kebuka. Kanjeng Nabi lahir. Kanjeng Nabi lahir para rawuh
dalam keadaan rafi'an ra'sahu, sirai diangkat, wadi'an yadai al-ardi, astolorone diserem nggone bumi. Bocah biasa nek lahir procot ora kuat ngangkat sirah, sing diangkat tangane, gitu gitu. Nek bocah biasa lahir sirai ora kuat ngangkat sirah, tapi tangane sing diangkat. Tapi nek Kanjeng Nabi waktu lahir sirai langsung dipun angkat, astolorone dipun letakkan nggone alal ardi nggone bumi. Ini memberi isyarat pilih bocah iki besok pangkate dhuwur. Ngangkat sirah berarti pangkat dhuwur. Senajan pangkat dhuwur tapi astane diseleh mengisor, ini bocah adalah wong sing ahli tawadhu. Andam masa iki hebate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi saiki dadi ana wong sing nyek. Presiden bunyi kok Prancis kok menyek Kanjeng Nabi. Nah, iki tiyang sing picek namanya. Orang ngerti, ya. Maklum orang oleh hidayah sange Allah Subhanahu. Kanjeng Nabi Muhammad para rawuh dari segi khalqan kedadiane kula sampeyan ora iso niru. Ora iso niru. Kanjeng Nabi ambune seger, ambune wangi. Kula sampeyan ambune kecut, ambune ampun, gitu nggih. Senadyan toh kula sampeyan iki bintang film, terus tiyang paling ayu dhewe, tapi keleke ampun. Tapi nyuwun sewu, ketiyake Kanjeng Nabi, wah. Bahkan wangine Kanjeng Nabi para rawuh niki menawi Kanjeng Nabi pinaraan nggone suci majlis. Sawu wonten kursi ngriki Kanjeng Nabi pinara. Matur pinara terus Kanjeng Nabi meninggalkan kursi niku wae. Kursi sing manut dipinarake Kanjeng Nabi iki ambune wangi terus nggonto sampai 3 dina paling tidak. Masa ana lengo wangi ambune ora ilang-ilang sampai 3 dina. Ana ta ora? Mboten enten senajan lengo wangi sing larang pira regane. Orang mau wangi sing bertahan terus sampai 3 dina. Niki Kanjeng Nabi nek pinarak ning suatu majelis, Kanjeng Nabi meninggalkan majelis tadi, tempat sing nate dipinarak Kanjeng Nabi iki mampu wangi terus senajan sampai beberapa hari. Menawi Kanjeng Nabi liwat ning suci dalan, para ngalor terus ngulon sak umomo. Niki jalan sing pernah diliwati Kanjeng Nabi sakit ketara. Iki ambune wangi. Kanjeng Nabi bar liwat kene. Ambune napa? Wangi. Kanjeng Nabi bar liwat kene. Begitu juga para rawuh tiyang matur salaman karo Kanjeng Nabi. Niki astane tiyang sing bar salaman iku wangi terus. Esok salaman sampai sore tesih wangi mawon. Niki hebate Kanjeng Nabi ahsanan nasi khalqan. Ngambil saged kula sampeyan iki. Sing saged kula sampeyan turu tapi wabot wa khuluqa akhlake Kanjeng Nabi iki abot. Mulane kita memperingati maulidipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW iki supaya ngerti akhlak-akhlake Kanjeng Nabi. Nek wis ngerti monggo kita niru. Bagaimana akhlake Kanjeng Nabi? Kana khuluquhul Qur'an wa shimatuhul kufron. Akhlak Kanjeng Nabi ku Al-Qur'an. Apa yang didhawuhna diperintahkan oleh Quran dilaksanakan oleh Kanjeng Nabi. Apa yang dilarang oleh Al-Quran Kanjeng Nabi menjauhinya. Watake Kanjeng Nabi ini ngepuronan. Orang anak kaum Musa Kanjeng Nabi ku nginting-nginting. Entah nginting-nginting. Dendam gak usum bagi Kanjeng Nabi. Ahli ngapurona. Senajan tiang itu para rawuh ngenyek sak pira ngenyeki. Nek urusan pribadi wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababi. Nek Kanjeng Nabi menika dinyek urusan pribadi sapa ana tiyang madani nyuwun sewu. Oh Muhammad tukang santet. Kanjeng Nabi ora gelo.
menawi kula sampean diwadani ngoten, oh langsung dilapor polisi gitu. Pencemaran nama baik koyo api-api aja. Kanjeng Nabi boten. Dadi nek dinyek wong idza udhiya ya'fu wa la yu'aqib. Kanjeng Nabi nalikane dilarakno ngepuro ora kersa balas. Iki watake kanjeng Nabi pancen ngepuronan. Nggih monggo. Kula panjenengan niru akhlake kanjeng Nabi. Nggih. Bapak-bapak duwe apa jenenge ibu-ibu duwe salah teng bapak-bapak sepuro. Bapak-bapak duwe salah teng ibu-ibu, monggo ibu-ibu kepuro teng kene bapak-bapak. Anak-anak duwe kesalahan dateng padha kancane, monggo saling sepuronan. Apa maneh diungkas ana pilkada saling maaf memaafkan. Jadi pilihannya dewe-dewe monggo terserah, tapi kita tetap rukun, tetap bersama. Kanjeng Nabi senengane rukun, bahkan ngerukunno kaum sing asale pertentangan. Iki iso dirukunno kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula mulyakaken. Ibate Kanjeng Nabi ahli ngepurunan wasimatul wufra. Niki wonten tiyang sing namine Abu Jahal. Bapak Dudu. Niki selalu usaha para rawuh. Piye carane Muhammad itu mati? Selalu usaha piyambake kepengin mateni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Abu Jahal. Asale ngreko daya niki luar biasa, tapi alhamdulillah selalu dijaga dening Allah Subhanahu wa taala. Walaupun makanya Nabi selalu dilarakno kali Abu Jahal, tapi Abu Jahal niki para rawuh loro tenan apa ora niki Kanjeng Nabi kersa napa milih sampai anak duwe musuh tepak loro kira-kira gelem milih napa mboten Pak? Ora ngarep gelem mati lah wis itu nek kula sampeyan. Nah ini Kanjeng Nabi mboten para rawuh. Abu Jahal sakit, Kanjeng Nabi kersa diri. Pada suatu ketika Abu Jahal lagi para rawuh pura-pura sakit. Soalnya kepingin piye carane Muhammad iku rene kok nek rene apa tak pateni. Pura-pura sakit. Saderenge piye pura-pura sakit, omahe ngarepe lawang dikedhuki. Gawe juglangan. Ngerti juglangan? Teng ngarepe omah. Barang juglangan wis dadi jeru, sakmono ana wong kejegur kono ora bakal iso mentas nek ora ditulungi karo kancane. Terus dikai gedhek iku. Barang iki gedhek terus dhuwure dikai lemah. Sehingga ora ketara nek iku ana juglangan. Tapi nek wong iku ngancik gedheke mau mesti keblowok kejegur juglangan. Para rawuh barang wis dadi juglangan kados ngoten sing disiapno kali Abu Jahal. Terus Abu Jahal niki pura-pura sakit ngongkon anak buahe kon ngandani Nabi Muhammad. Kandhani Muhammad nek aku loro. Para rawuh barang Kanjeng Nabi diaturi pirsa, Pak. Kanjeng Nabi niki Abu Jahal sakit keras. Panjenengan nek kersa diaturi nili Abu Jahal. Para rawuh barang diaturi pirsa kok ngoten Kanjeng Nabi langsung ngagem pakaian berangkat tenggene Abu Jahal piyambakan kok. Padahal pirsa nek Abu Jahal itu adalah musuh bebuyutan saking Kanjeng Nabi. Yang nek ngadepi musuh itu biasanya kejak kanca. Kita Kanjeng Nabi boten wani dhewean kendali bukan main. Wong Kanjeng Nabi itu dipun dawuhna asya'an nas, manusa sing paling kendel iki sak donya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek perang niku sing posisine iku paling parek karo lawan iku Kanjeng Nabi. Paling parek karo musuh. Lah sahabat-sahabat teng gurine Kanjeng Nabi, sahabat sing paling kendel pas gurine Kanjeng Nabi nek cirek waduh sapa Kanjeng Nabi. Wedi. Tapi Kanjeng Nabi mepet kali musuh.
Iki panglima yang luar biasa. Ora ana panglima sak dunya sing kaya Kanjeng Nabi mboten enten. Biasane nek panglima niku nek perang sing dijokno sinten? Sing kucuk-kucuk niku. Nggih. Panglima yo nggone kantor. Nggone tempat sing aman, nggih. Kanjeng Nabi boten langsung terjun piyambak. Madhep datang musuh, parek kali musuh. Asya'na paling kendali manusia. Merani begitu Kanjeng Nabi diaturi pirsa Abu Jahal sakit, panjenengan langsung berangkat piyambakan, gak wedi ora. Barang di perjalanan badhe meh dugi joglangan malaikat Jibril rawuh. Kanjeng Nabi nyuwun saya ampun panjenengan terusno. Teng ngarep sampeyan iku ana joglangane bahaya mungkin. Nek panjenengan terusno panjenengan dijegur joglangan mungkin kali Abu Jahal CS sampeyan di Budi apakno wangsul mawon. Ora rawuh mergo ana perintah saking malaikat Jibril Kanjeng Nabi ora sedo niki Abu Jahal. Wangsul malih. Nah Abu Jahal iki wis ngenteni pirang-pirang jam. Ah ora teko-teko piye Muhammad diinceng. Barang diinceng teko jendela ngertos Kanjeng Nabi wangsul. Kali Abu Jahal ape diparani, ape ditakoni karepe, kena apa kowe ora sida mlebu ning omahku? Karepe ngono. Abu Jahal lali nek ning kono ngarepe ana joglangan, langsung atine kemropok, tuangi badhe apa jenenge marani Kanjeng Nabi piyambake mlayu. Ning ngarepe lawang ana joglangane lali, langsung mlayu kejegur joglangan. Alhamdulillah. Jenenge man khafaro bi'ra bi'akihi waqafi sapane wong sing ngeduk sumur pelumbasane kancane awake dhewe gejeg kaya dene PKI gawe lubang buaya pelune ape mendem jenderal-jenderal akhire piyambake sing dipendhem tenggene pinten lubang buaya kaya Abu Jahal. Barang wis kejegur tenggene joglangan iki Abu Jahal tulungi kanca-kancane. Sami golekno ondo sing paling dhuwur dilebokno joglangan. Tapi ondo sing paling dhuwur iki ora gaduk, joglangan tambah ambles. Entekan ondo golek tampar. Dilebokno joglangan, tampar disambung-sambung ora gaduk malih. Tanjur joglangan si Abu Jahal buruk-buruk, wes gak usah repot-repot. Sing iso nyelametno aku cuma Muhammad, celukno Muhammad wae. Terus si Abu Jahal. Arep ngertos ngoten terus anak buahe ana sing berangkat tengene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi panjenengan timbali Abu Jahal. Niki panjenengane Abu Jahal kejegur joglangan. Lho, jere loro. Aku kejegur joglangan iki bar mancing Nabi. Para rawuh Kanjeng Nabi diaturi pirsa kaya ngoten Kanjeng Nabi berangkat malih ora. Dadi ora duwe ati dendam, ora duwe ati kapok kowe gak ono. Nggih, ngepuro dateng sinten tiyang-tiyang sing menyalahi Kanjeng Nabi. Barang wis dugi tengene joglangan niku parke joglangan Kanjeng Nabi lajeng tanglet teng Abu Jahal. Abu Jahal sampean pengen tak tulungi ya? Iya Mat. Nek tak tulungi kira-kira kowe gelem mlebu Islam apa ora? Penyuwune cuma ngono. Ora kaya penyuwune kula sampean. Wis tak tulungi mukai sapi piro ora ana. Kowe nek gelem wis tak tulungi kira-kira gelem mlebu Islam apa ora? Jawab Abu Jahal. Beres. Beres. Sekali Nabi Guslo ya wis ayo. Kanjeng Nabi di dalam menolong itu ora usah golek ondo, gak usah golek tampar. Astane Kanjeng Nabi di pengisorno itu langsung iso molor ora. Tangan iso molor. Iso nyekel tangan Abu Jahal langsung ditarik mendhuwur kok. Barang wis ditarik mendhuwur iki Abu Jahal ora matur nuwun, ora terima kasih, tambah mengkerik. Mantuk-mantuk ngundang Kanjeng Nabi. Mak, kok pinter kowe oleh duwe ilmu sihir iku gurune ndi? Abu Jahal ora matur nuwun teng Kanjeng Nabi, justru
ngarani kanjeng Nabi tukang sihir. Iki gara-gara mergo ora oleh hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Mane nikmat sing paling gede yaiku nikmat hidayah iman wal Islam. Iku nikmat sing paling gede. Ngungkuli sampai duwe kapal 10, ngungkuli sampai duwe trek 17, nikmat iman wal Islam. Ngungkuli sampai duwe tambak pirang-pirang hektar, nikmat iman wal Islam. Kula panjenengan situ dipun paringi iman lan Islam iki monggo di rambut sing apik iman Islam kita jogo ojo kasek ilang. Naudzubillah min dzalik. Ojo gara-gara napa niku paceklik terus iman Islam di ijoli sarimi terus oleh dijoli kerupuk kenek. Niki ampun nggih. Iman Islam ini adalah merupakan barang sing berharga kanggo kita sedaya. Khususnya pada waktu kalau sampean ngadepi sakaratul maut, iki iman Islam kudu dipertahankan, ojo kasih dirampas kali setan. Naudzubillah min dzalik. Para rawuh. Dados mujizat Kanjeng Nabi antara lain astane saged molor. Mujizat Kanjeng Nabi malih para rawuh. Panjenengane niki drijine saged metu nyumber banyu. Drijine Kanjeng Nabi saged nyumber banyu. Suatu ketika Kanjeng Nabi kali para sahabat melakukan perjalanan di tengah jalan manjing waktu sholat. Tengeriku mboten enten jeding gak ana sumur. Ana banyu mau sithik paling-paling sak kendi sak cerek. Sing ape wudu wong akeh. Tapi kali Kanjeng Nabi banyu sak ceret atau sak kendi niki wau dicepengi Kanjeng Nabi. Tiang-tiang sahabat-sahabat sami wudu nganggo banyu sak ceret atau sak kendi niki wau, tapi sedaya sahabat saged wudu nganggo pendi apa banyu sing kendi utawa ceret mau tanpa ada yang ketinggalan. Cukup kabeh sampai pirang-pirang atus. Mergo apa? Drijine Kanjeng Nabi nyumber banyu. Banyu sing ngeten iki para rawuh luwih afdol tinimbang banyu Zam-Zam. Luwih afdol tinimbang apa? Banyu Zam-Zam. Banyu sumber antarane drijine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujizat Kanjeng Nabi malih para hadirin kang kawula mulyakaken sahabat Aqil bin Abi Thalib. Niku nate ngendikano barang aku ngerti mukjizat telu sing dimiliki Kanjeng Nabi, olehku mantep oleh Islam, oleh iman kita tambah nemen. Yaitu suci ketika suci waktu Kanjeng Nabi tindakan kali Pak Aqil di dalam perjalanan. Kanjeng Nabi berarti qadul hajat. Entas qadul hajat. Nah, qadul hajat teng kene ngriko niku teng ora-ora. Nek teng mriki mono kathah toilet, nang masjid niku ana toilet, nang pom bensin ana toilet. Lah teng daerah Arab ora-ora. Lah qadul hajat ya ning ora-ora. Ora-ora gak ana sati. Jadi sebelah sana para rawuh ana wit-witan kathah. Barang Kanjeng Nabi nggih qadul hajat terus dawuh tengene Pak Aqil, wit-witane kalau parani salamku sampai ning wit-witane kandhani kowe ditimbali Kanjeng Nabi. Sale Kanjeng Nabi ate qadul hajat gak ana santire sampeyan dikongkon dadi satir aling-aling. Para rawuh Pak Aqil berangkat tengene gerombolane wit-witan terus nyampe no salam sayang Kanjeng Nabi kondo nek Kanjeng Nabi iki butuhno satir ngene sampeyan soal Kanjeng Nabi qadul hajat kandhane ngoten si wit-witan gerombol wit-witan iki lajeng goyang nganan kiri ngarep mburi sampai oyote pedhot. Barang wis oyote pedhot wit-witan niki sami melampah engklek.
marek tengene Kanjeng Nabi terus ngepung Kanjeng Nabi dados napa satire Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi qadul hajat. Samanten Kanjeng qadul hajat diperintah manis balik wis rampung mulai qadul hajat balik neh. Langsung malih ditritani iki wae engklek. Barang dugi tempat semola nancep malih tengene panggenan iki. Niki mukjizate Kanjeng Nabi. Barang ngoten Pak Akil nerusno perjalanan. Barang nerusno perjalanan Pak Akil ngalami ngelak haus. Ngelak. Karang ngelak teng mriku mboten enten banyu. Pak Akil kali Kanjeng Nabi mboten kedah toya. Lajeng Kanjeng Nabi perintah tengene Pak Akil, kalau marani gunung kowe marani gunung kono salamku sampai ning gunung. Kowe ngomong, gunung nek kowe duwe banyu aku kek ana ngombe. Soale aku ngelak. Ngomong ngono. Ora lalu bareng Pak Akil berangkat ke gunung menyampaikan salame Kanjeng Nabi datang gunung. Pak Akil ngomong, gunung nek sampean duwe banyu dawuhe Kanjeng Nabi aku supaya gak ana ngombe. Gunung niki sakit ngomong ora. Pak Akil sampai nang Kanjeng Nabi aku njaluk sepuro sebab sejak Allah nurono ayat ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar al ayat. Sejak Allah nurono ayat itu sing maksude hewa sing iman reksanan awakmu lan keluargamu saka neraka. Sing neraka kono urup-urupe BBM bahan bakar minyak nek cara kene. Tapi nek neraka bahan bakar manusa. Jadi neraka iku urup-urupe manusa lan watu. Jadi BBM bahan bakar manusa lan BBW bahan bakar watu. Jadi nek neraka dileboni manusa tambah gedhi genine. Dileboni watu tambah gedhi genine. Sejak ayat itu diturunno aku wedi karo sing gunung. Wedi piye? Wedine aku ki termasuk bahan bakare neraka. Mulane mergo aku wedi aku nangis terus. Gunung nangis mergo wedi neraka. Sampai-sampai banyu sing awakku entek ilang kabeh. Sepurane yo sampai ono atur Kanjeng Nabi. Aku nyuwun sepuro ta iso paring banyu soalé wis kentekan banyu mergo entek. Mergo entek gara-gara wedi datang neraka. Nah iki mukjizat Kanjeng Nabi saged ndawuhi. Mukjizat malih barang Pak Akil berangkat malih kali Kanjeng Nabi teng mriku dadak ana unta melayu-melayu njaluk kesempurnaan njaluk keamanan teng Kanjeng Nabi. Aman ya Rasulullah. Kula nyuwun aman Kanjeng Nabi, kula nyuwun aman. Lajeng dengkem tengene ngarepe Kanjeng Nabi. Barang wis dengkem doprok ning ngarepe Kanjeng Nabi kang setilu dadak ana wong bedu. Gowo gaman. Mlayu-mlayu perlu goleki unta. Terus ditimbali Kanjeng Nabi butuhi. Apa kowe? Nggih Kanjeng Nabi, ajeng golek unta kula niku lho. Lha apa? Nggih kula niki tumbas unta regane larang tapi unta kelek kula kengken nyambut gawe mboten purun. Atok tak sembelih lampun. Ora usah repot-repot. Kongkon mergawe ora gelem. Regane larang sembelih lampun dipangan daging beres. Terus sinten wong butuh. Terus kali Kanjeng Nabi ditakoni, "To, yo, bener to, kowe dikongkon majikanmu ora gelem nurut. Dikongkon nyambut gawe majikanmu ora gelem nurut." Iya. Jawab yo, mboten kok ngoten Kanjeng Nabi. Kula niki jane nurut tengene majikan kula. Asal majikan kula niki purun nglakoni penggawe sing boten sae. Penggawe kok majikan kula niki kumpulane karo kabilah sing kabilah niku nek dalu bar maghrib pun turu dereng nglakoni salat
Isa. Jadi Qabilah sing kumpulane kali majikan kula niku nek dalu bar maghrib langsung turu ora nglakoni salat Isya. Dan kula niki wedi Kanjeng Nabi. Engko wedi mungkin nek Gusti Allah nurono siksa teng Qabilah niku kula nek kecipratan sisane Allah terus bumi. Dadi kula nggih kula rasa-rasen badhe taat teng kene majikan. Nah niki para rawuh. Unta mawon wedi siksane tiyang sing boten napa salat. Lah niki kula sampeyan kudu wedi. Unta ora duwe akal wedi siksane wong sing ora gelem salat, apa maneh kula sampeyan duwe akal kudu luwe napa wedi. Para rawuh ingkang kala muliaken sesuai kali peristiwa niki niku ana kejadian teng Mekah. 4 tahun yang lalu jamaah haji Indonesia berangkat haji dadakane mati teng mriku. Wong wedok berangkat haji wong Indonesia mati teng Mekah. Barang mati teng Mekah terus diulesi, didusi, diulesi, disolati terus dipendem. Tengene Maklah. Malah itu ya para karo Masjidil Haram orang oleh 2 kilo. Lah kuburan Mekah niku para rawuh sedurunge ana wong mati wis dikedhuki. Kathah kedukan-kedukane. Dadi nek ana wong mati karek didaftar, kowe manggon ning gone ruangan kono. Iki manggon ning ruangan kono karek teko masuk ruangan, teko masuk apa? Ruangan. Dan iki tiyang estri mayit niki mau barang digawa teng kene Maklah, kuburan Mekah. Terus ditunjukno kuburan nomor sakmene iki sing disiapno kanggo wong wedok iki. Dadak ternyata kuburan iki wau wis ana ulane. Ruangan kuburan sing badhe dileboni mayit wong wedok iki dadak ana ulane mlungker teng kene ruangan niku wau. Ulane gedhi sak pupu, melet-melet ireng. Mergo ana ulane para rawuh, akhire ora sido dipendhem teng kene kuburan iku wae. Pindah teng kene kuburan di daerah napa? Pinggiran Mekah. Adohe 8 kilo. Kali kuburan napa? Malah. Barang dipindah ke mriko. Kuburan sing jarake 8 kilo niki wau. Dadan ula sing wau teng kene Maklah, nggih. Niku dadak mesti kono nek. Numpak apa? Padahal ora numpak ambulan, ora numpak mobil, ujug-ujug ana niku. Tapi dhewe karo modele waktu ning gone Maklah, ula niku melet-melet. Waktu ning gone kuburan sing pinggir Mekah niku meneng mawon. Tengene jero kuburan ula niku meneng mawon. Mboten obah blas. Lah perkara ora obah blas tiang-tiang sing napa jenenge niku ngiring jenazah niku wau lajeng tekad-tekatan ngangkat ula ditokno. Barang kula ditokno terus mayit dilebokno kuburan, barang mayit dilebokno kuburan ula dadak mlebu misah. Padha mlebune sakire diuruki ngoten mawon. Barang watu diuruki teng jawi dadak krungu swara kriut-kriut kaya dene tiyang mangan kerupuk. Jadi mayit wae dipangan apa? Dipangan padahal mati ning Mekah. Para hadirin ingkang kula muliaken, lajeng mayit iki diurus kali tiang-tiang iki apa amaliah wong wedok iki waktu ning Indonesia iki apa pegawaiane kok sampai disiksa kuburan kali dipangan. Dadak diurus ternyata wong wedok iki waktu ning Indonesia arang-arang salat. Arang-arang napa? Salat. Dadi piyambake iki cara paribasane ngeclong. Mestinya rukun Islam yang kelima itu kaji, ya, sholat dhisik, zakat, sholat, poso, zakat, lagi nopo. Nah dia lagi dicelok, sholat dikanekno ngecelok kaji dhisik, akhirnya dipangan. Mane
kula panjenengan para rawuh memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW iki, monggo kita niru datang sunnah ajaran kanjeng Nabi Muhammad SAW. Apa sunnah ajaran kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi niku para rawuh ora tahu sing jenenge ninggalno salat jamaah. Mesti nek salat iku jamaah. Salat jamaah itu faedah kata penggaweane padha bayarane luwe akeh. Milih pundi Pak? Mergawe padha penggaweane bayarane luwe akeh karo bayarane kok sithik. Mesti napa penggawean enteng bayaran akeh. Nggih ta nggih? Tiyang jamaah niku enteng. Penggaweane padha, nek ngisa ya 4 rakaat, nek subuh ya 2 rakaat. Tapi nek dilakoni wong akeh enteng. Nggih. Wau mriki terus wonten jiduran. Nggih. Iku nek jiduran iku dhewean kon mlaku bengi nanti niki abot. Tapi nek jidurane wong akeh ngarak bocah sunat dadi napa? Enteng. Begitu juga kula sampeyan iki salat kanthi jamaah, penggaweane padha, pekerjaane enteng, bayarane luwe akeh. Iku mestine nek tiyang niku akale waras, mesti golek bayarane luwe akeh, pekerjaane enteng. Mula para hadirin kang kula mulyakaken, kita sebagai tiyang Islam sing cinta tetekannya Nabi Muhammad SAW, monggo sunnah ajaran kanjeng Nabi iki kita lampahi. Yo apa wae sing dadi sunnah ajaran kanjeng Nabi? Kaya nyuwun sewu badhe mangan maca bismillah, badhe ngombe maca bismillah, badhe turu ya maca bismillah, begitu seterusnya. Ini termasuk sunnah-sunnah ajaran kanjeng Nabi Muhammad SAW. Soalnya apa yang dilakukan oleh kanjeng Nabi, apa yang diperintahkan oleh agama ini pasti bermanfaat kali kita sedaya. Apa yang dilarang oleh agama ini pasti memberi mudarat kali kita sedaya. Mula kula panjenengan sebagai umat Islam, monggo kita mempelajari apa yang menjadi ajaran-ajaran Nabi Muhammad SAW. Sebab ajaran-ajaran itu adalah ajaran sing pasti bener, ajaran sing pasti mendapatkan ridho sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin ingkang kula hormati, hormat Maulid Nabi niki faedah ageng nggih. Faedah kathah. Paling tidak saged ndadosaken weteng walet. Kok iso dadi weteng walet? Iya. Nah jenenge biasane murutan kan mesti ana berkate. Nggih to? Umane murutan teng mriki nyembelih sapi. Wah, sedang parek wonten mawon. Paling tidak. Syukur-syukur para rawuh di samping kita murutan ngrungokno napa sing didhawuhna para kiai, kula panjenengan mengikuti sunnah ajaran kanjeng Nabi Muhammad SAW dan merasa cinta datang kanjeng Nabi niki para rawuh jos banget. Rumiyin niki wonten tiyang namine Abu Lahab. Abu Lahab niki tiyang kafir. Panjenengan wis dinas teng Al-Qur'an tabbat yada Abi Lahab sak terus. Niki Abu Lahab pada waktu kanjeng Nabi lahir niki piyambake kepak di luar kota. Abu Lahab niku termasuk palike kanjeng Nabi. Terus secara otomatis sedikit banyak Abu Lahab memperhatikan nasibe ponakane. Soalnya kanjeng Nabi lahir niku abahe wis kabudut. Barang Abu Lahab tempat di luar kota kanjeng Nabi lahir, piyambake dugi. Barang dugi tenggene griya, sedurunge mlebu griya piyambake dipun
papat kali budake sing jenenge Ibu Suwaibah. Pak Abu Lahab, absyir sampean bunga niki ponakan sampean pun lahir lanang. Barang dikandani ponakane lahir lanang, Abu Lahab senengnya luar biasa. Mergo banget senenge si Abu Lahab sampai-sampai budake sing memberi kabar kelahiran ponakan itu langsung dimerdekano kali sinten Abu. Padahal budak niku larang kan. Wis tak merdekano kowe. Mergo kowe nggawe kabar ponakku lahir. Senenge luar biasa pula. Nah ngeten iki lho Pak. Abu Lahab walaupun toh mlebu neraka niku setiap dina Senin niki siksane diberi keringanan dening Allah Subhanahu wa taala. Padahal piyambake kafir. Iku mergo seneng datang lahir Kanjeng Nabi. Piyambake senajan mlebu neraka setiap Senin diberi napa keringanan siksane. Jadi saumpama setiap dina iku dipentungi ping 1000. Iku nek tepak dina Senin cuma ping 700, lumayan loh. Nah, ini karena apa? Barokah seneng atas lahir Kanjeng Nabi. Apa maneh kula sampeyan sing tiyang Islam, tiyang sing iman, gelem seneng atas lahir Kanjeng Nabi, ditambahi gelem mengikuti sunnah ajaran Kanjeng Nabi, kita yakin kula panjenengan bakal mendapatkan manfaat yang luar biasa dunia sampai akhirat. Amin amin Allahumma. Jadi faedah nopo mulutan mulane kita ngawontenaken mulutan iki ora usah napa merasa wah rugi ya badine akeh gitu. Mulutan iki badine napa? Kata badi dunya badi akhirat luwe-luwe besok pikantuk sahabat Kanjeng Nabi Muhammad SAW tambah badi yang luar biasa. Amin amin Allahumma. Menika seperti yang saged kula aturaken mugi wonten manfaatan gunanipun. Kurang lebihnya maaf. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.